Mak info iki sik seputar Balirejo Pangurjo Blitar mak yo. Sampeyan wis ngerti apa urung dalan iki? Lah lek ora ngerti iki deloken video ku iki santai entek lho mak yo. Dadi dalan iki dalan sing teko perapatan Balirejo, perapatan ke lho, perapatan Balideso ke sing arah Ngulon. Lah ki engko lek mengikuti jalur iki mak, yo munggah medun yo menggok kiwa tengen mengko tembuse Saman Pangungrejo kae ngono mak yo. Lah iki sing lurus kae mak yo wi tembuse Saman. Iki aku njajal belok sing ngiri. Lah lek sing ngiri iki engko tembuse air terjun Grenjeng no mak ya. Sampeyan wis weruh apa air terjun Grenjeng? Ya wis keadaane ngene iki. Jane tempat-tempat wisata ning daerah Pangurjo akeh mak ya. Apa jenenge air terjun akeh jane. Yo mek urung viral ngono lho. Lah terus dalane sing menuju air terjun iki urung iso sampai teko lokasi ngono lho. Dadeke yo piye yo? Yo sik urung memenuhi syarat sebagai tempat wisata. Lah dalane kene iki liwate Balirejo. Lah air terjun iki posisine lek ndak salah ya wis masuk wilayah Pangungrejo mak yo. Apa kali Gambir aku nggak paham. Yo lek salah minta maaf yo. Yes, engko parkir nang kene titip wong desa.